Waroknya mau apa? Waroknya lagunya apa? Arume sepiro Mas Nur Tirto? Nyai Bendo lagi. Siap, udah pegang semua. Arum, arum. Langsung koyo WCP kalah. Era, yuk arum-arum ya Bu. Siap sini dulu ya, sini semua, berdiri semua. Yuk, berdiri dulu. Era, terusin.
pengantinnya di tengah sini. Niki sias kembang lintang napa mboten? Yo, kembang lintang tengah. Kita melingkar ya. Ya, melingkar aja nggak apa-apa jogete. Siap. Ready yo. Udah siap ibu-ibu? Warok lagi. Yo tim waroknya. mbak-mbak yang cantik. Wah. Niki warane empun apa? Empun saya. Hah? Oh, ya Nita. Kidul kae opo Nadane sepiro nadane yo? Iya. Iya Buka sih, tak bukae. Ndi udu. Bahlala gini. Marok gagak lambi ireng sabuk cindik udang cempeng ngene Mas. ASR ya. Yo, saka buka kendang Mas. Kidul ndek sampeyan iki. Kidul kae apa manuk dewa. Makanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ring agama. Ben uripe ayat tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk dewa.
lalai. Lono sewan Andono putra duwite jolke meneh. Santai wae. Ana juragane wortel santai. Tenang wae to Mas, ana bos-bose ning ngene iki ibu-ibu muda. Minta khusus buat bos wortel minta lagu apa? Oke. Hah? Oh sabar, oke. Oh sabar, ya. Sabar. Sama Mbak Eva ya. Sabar. Oh iya. Sampai lupa ya Pak. Oke. Oke, betul. Jos, Mbak. Hari ini tidak cuma hadir bersama Podang Kuning, Bolo Dewi, Londo Audio, sampai lupa ini dari Raditya Dekorasi. Wah. Radita Dekorasi, Instagramnya Raditya Dekorasi. Bisa follow Instagram dan TikToknya Raditya ya. Untuk harga nanti bisa DM ya, nego-nego ya, bisik-bisik. Terima kasih kerja bareng Raditya Dekorasi, luar biasa sekali lagi tepuk tangan Raditya Dekorasi milik keluarga juga, thank you. Yuk sabar, yang sabar ya Eva. Yang sabar, wah ora krasa meh jam 2 cok. Dewa-dewa nekas moro kuwato ati kawula angkon kula laput tresno anak kencan saking sapa sare wangi apateni
buung. Kayaknya aku sedino arep wirang terus ya. Gede dong. Ya, yang minta sabar siapa ini, Mas? Sabar nih keluarga Cendana, wah, Cendana. keluarga Raditya. Keluarga CS. besar Raditya, Pak CS. Lolo sebenarnya joget gitu loh, Pak Lolo ya. Ini guys. Ternyata bisa joget juga ya. Joget ya. Pokoknya kalem banget Pak Lolo ki. Niki piyantunipun kalem ya Bu nggih. Ngeten niku. Menengan nggih. Mendel mawon. Gitu kemendel bawa. Oh, Mas jadi kok, Bu. Eten. Nyuwun pripun nggih, Bu? Etelan. Iya Umi, Bu Umi kan orangnya pendiam Pak Olo. Wah, kalau mau minta sesuatu sama Bu, ini ya gimana bilangnya kalau diam aja? Pola Muhammadul Huwabnu Maliki. Selawatan. Ya, sabar. Udah Sabar ya. kuning. Sabarkan aku ya Allah. Ya Allah. Podang kuning. Londo audio. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lelene rasane kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sapole nesu kabeh iso, rasa kudu kanggo mecucu, eman para sayungmu ndak beda karo kancamu, rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepku, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tau payake mbok kepiye carane. Tresaku ora bakal luntur
sabar sudah. Apa ya kira-kira ya? Oke, sambil menanti tamu undangan yang belum hadir, masih bersama Podang Kuning juga ada Londo Audio bersama Bolodi. Wanut ya ayu utuh
Terima kasih Mas Thank you jauh-jauh dari Kendal ya Eva, Sukorjo Kendal. Wah, jauh datang ke Mundelan, luar kota. Luar kota era dari Jogja. Dulu maksudnya, sekarang Temanggung. Oke, request sabar untuk ibu-ibu yang tetap sabar menanti halo-halo. Ada yang berkenan duet di sini enggak? Ayo. Hah? Nanti request berikutnya dinyanyikan gak ini? Hah? Sabar. Lilo. Ada yang request Lilo. Terus nanti aku pengen juga lagu Sumanding ini Mas siapa di tengah? Mas Kentur. Nah, panggilannya Kedur Yusen. Kentur. Kedur Yusen. R banyak. Bolo Dewi, Raditya Dekorasi, terima kasih. Joko Catering, terima kasih. Londo Audio dan Podang Kuning. Kan ada berapa? Nadanya apa? Mas Nur Tirto. Pianonya Kang Nur Tirto. Lilone. Tirtoe. Kowe wedok kok. Dan ada cowok biasa. Ya dulu kan istirahat. Pinter, arum-arum nih. Demi kehormatan dan dendam. Andi. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati. Naik setengah bisa Mas Nur? Naik setengah coba. Wah, naik setengah ngarani barang yuk, ra apa-apa. Coba Bang Nur naik setengah seberapa? Ayo, Bang Nur Tirto. Ora nyono ora ngira kowe medhot kalining asmara tresnaku tulus suci rambut jaga malam belum belenjani. Yang request lagu Lilo bersama Podang Kuning campur sari. Yo, Mama sini dong. Londo Audio. Ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sineksen lintang rembulan sarene tresnaku mong kanggo aku wis saiki wis
podang kuning. Wah, sawere oleh pirono kok telaten. Telaten. Nggih, podang kuning campur sari. Nah, ilujeng sonten sanggiya para tamu, monggo sugeng pinarak, sugeng lenggah gunging panuwun rawuhipun panjenengan handika. Baraya Agung Bapak Lolo, keluarga agung, Ibu Seni ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan awit rawuhipun panjenengan handika. Nah, ya nduk sing sanggulane. Nah, riyep-riyep neh campur sari ya kena. Nah, sing rada riyep Mbak Ira. Srindro pelok. Pelos. Pangkur Wirama Lomba. Galak-galak pangkur palaran karo pangkur dandang gula. Kok. Ya. Loro. Ya mene njaluk pangkur. Erawati. Podang kuning. Hei hei. Ning nong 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 ning ning. Iki tabuhan siswa muda apa minat konser? Ya, Mas, aku arep duet. Duet karo adikku lanang. Iya, karo Mas Yus. Yus, kene Yus. Rene adikku jan adik kok raine boros. Cah bagus. Umur piro iki kok? Iki umur 19 tahun. Iki? Heeh. Gek 19. Heeh. Wah. Tapi aku mau gawe status ke sing ngelop-ngelop iki ngono lho. Ora nggo sandal kuwi. Mas, sandalmu kendi? Ora apa-apa, kulite wong putih ora nggo sandal. Diambil sandalnya, Pak. Ya, nggo sandal kuwi. Sandalnya. Dagem no. Tiga. Halo, ngono Yus? Yus. Ada lagu Sumanding, ono Kasunyatan, ada ono Bujani. Nirmolo. Nirmolo ya dipinang. Yuk milih salah siji kono. Nirmolo aja. Netra ketemu rasa ademing nala ora krasa kasangga asih minangka sule tembung lire musada pare Prasojo ora ngelih
Ibarat kembang wangimu wis ra kaya wingi uni ning tan ngurangi siheng ati sonrokti tatya kembang kang bali wangi sesotyaning jalmi mustikaning warni. Apa Mas Yusan? Nggih pun. Mau tak salam-salamke nanti nek pulang. Duh kandas prasaja ora ngalih siji ukara aku kembang kangen sita jalma tak kerasa. Ibarat kembang wangimu wis ra kaya wingi uni ning nang ngurangi siheng ati sonrokti tatya kembang kang bali wangi sesotyaning jalmi mustikaning warni. Sami-sami. Sampun. Boyo duet ke yo nganggo fragment sing kepiye ngono lho. Muga yo yayi nih Mas ngono kok. Mbak. Oh, kok ora yayi nih Mas ya tetep bayaran ke adekku kok. Oh, Ade, Mbak. Mbak. Mbak ngono. Mbok D. Mbok D. Mbok D. Mbok D piye? Umur piro le? Iki. 10. 10. Sak anakku lho iki. Duetnya, Iya. duetnya. Duet apa? Pinarunging kidung tresno mbungko ya prasetyaning jiwa.
bagus koyo MC Dewandaru nek namanya. Suwira dijak kowe. Oh iya. Ngangge ra lembatan iki. Wah. Kusumaku kang manjing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjangkaku hangukir tresno sejati. Sun labuhi manis semu banget rumasuk ati hanya wang rembulan ing wengi lan lintang lintang kang maesi. Sayang katon tansah ngrupita rasa angenku bisa sesandingan andum katresnan andum kabagyan mring tresno kang suci. Podang kuning campur sari. Bola dhewe aku. Video syuting.
kusumaku kang manjing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku angukir tresno sejati. Sayang katon tansah ngrubih